Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ghanimatul dzikri utawi jarahan. Ghanimah niku cara jaman rumiyin bondo rampasan perang. Nah, iki tenggene asar utawa labet saking dzikir menika nggih wonten jarahane, wonten hasile. Kanten zikir menika ugi dipun sameaken kalian perang. Zikir dipun padhaaken kalian perang. Lah jarahane hasile saking zikir niku napa? Jarahane utawa hasile saking zikir inggih menika al jannatu. Ngenjing badhe dipun paringaken wonten ing swarganipun Gusti Allah. Niku zikir. Ranten zikir menika saking pentingipun. Saking pentingipun. Bilih medal lewat zikir menika kita sedaya saged eling dhateng Gusti Allah. Lewat zikir menika kita sedaya saged nyaket dhateng Gusti Allah. Lewat zikir menika kita sedaya saged dados balane Gusti Allah. Niku zikir. Mula nalika kala kepengker saking pentingipun zikir ngantos nalika ana wong sing babar belas boten nate zikir tenggene majelis wonten kumpul-kumpul kok boten wonten zikire babal belas, boten wonten eling babal belas, niku padha karo wong niku jagongi utawa kumpulan sing kumpulane kuwe mambu nalika ana batang himar. Kalau kepengker niki kok nggih keterangan sing biyen. Ana batang jaran ditunggoni. Jadi betah mambu batang. Niku nek sing tenggene perkumpulan boten kanthi zikir. Mula saking pentingipun zikir. Keranten dengan zikir menika kita sedaya menungso saged andhap asor. Kanthi zikir menika ora kakean biji kancane, ora kakean nyong luwih apik kancane kurang apik. Niku zikir. Munggah-munggahipun malih nek zikire sampun ketemu, sampun kepanggih, akhiripun zikir menika minimal kelingan bahwa kula menungso oh iya nyongke sing gawe Gusti Allah. Sing duwe nyong ya Gusti Allah. Terus sing nedir nyong ya Gusti. Kaya ana bahasa bilih kita sedaya niku cara tegene film piyambak niku sebagai artis tergantung sutradarane. Cara tenggene Jawa biyen piyambak niku sebagai wayang. Terserah karo dalange lajeng tindake kepriye. Mula nek niku selalu tansah zikir, selalu tansah eling, wong niku ora arep pecicilan. Lah kon arep pecicilan kepriwe? Alhamdulillah yang ditakdir dadi wong sing sregep mangkat ngaji. Pengajian nang mulane pirang-pirang pengajian urunan terus. Alhamdulillah melu terus, maka terus daripada kae sing kae ora. Oh. Nek nganggo zikir kita sedaya kelingan. Oh sing gerakke atine kula. Wong asline ya ora duwe ati asline. Nek gandeng kalian Gusti Allah dipun paringi manah, diparingi kehidupan, iso urip. Niku mergo peparinge Gusti Allah, akhire dilalah gadah ati sing kemrentul, kemrentek. Oh, esuk ana acara nyong tak mangkat. Oh, esuk ana acarane dhewek nyong tak urun sepira-pira.
Artine urun menika niku pancen sampun skenarione, sampun ditakdirke kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi nek eling sing niku akhire menungso niku mboten gaya-gaya banget. Lah iya yo. Gajah lara setitik yo mbok iso urun mboten. Dilarang dicoba bandane yo mbok saged urun apa mboten. Intinipun kita sedaya menika teng alam donya dilalah diparingi saged ngibadah, diparingi saged uripe kepenak. Niku ya boten lain niku pancen sampun katakdir dening Gusti Allah. Ngoten niku. Nah, bicara masalah takdir. Ana sing ngendika jarine nek takdir niku ora iso dirubah, Mas. Takdir niku ora iso dirubah. Leres. Menungso pancen boten saged ngerubah takdire piyambak, bah utawa menungso sing lintune. Dadi nek njaluk tulung karo selain Gusti Allah, walaupun njaluk tulung pasrah karo kiai niku kena domongke salah. Dadi nek ana wong sing merdukun kok merdukun dikatakan musyrik, iso wae sowan Pak Kiai yo dikatakan musyrik. Nek niate pancen le njaluk tulung sak derma karo Pak Kiai. Nah, Pak Kiai niku sebagai lantaran. Dukun sebagai lantaran yo kena wae. Cekelan bangsa jas sabuk keris ali-ali. Napa maning surban dan lain-lain. Niku nek memang niku cuma sebagai wasilah, sebagai lantaran, monggo. Tapi sing jeneng musyrik niku kapan kadung percaya karo barang niku wae. Kadung percaya kalih napa utawa percaya kalih sapa. Percaya karo apa, karo percaya karo sapa? Selain Gusti Allah niku jenenge musyrik. Musyrik. Blok teng mriki saged boten saged ngrubah takdir niku leres. Kanten sing saged ngubah takdir menika namung Gusti Allah. Niku saged. Lah terus kepriye, Mas? Lah intinipun dilalah kita sedaya ditakdir dadi elek. Kita sedaya ditakdir dados cilaka. Yo kita boten saged merubah. Tapi piyambak saged nyuwun, piyambak saged ndep-ndep, saged takarrub dhateng Gusti Allah, yang bagian ini ditambahi Gusti. Umpamane teng kene masyarakat antara sing napa sing gadah tanah, antara juragan kalih karyawane janjane, lho, janjane karyawan niku nek pun nyambut damel pun kerja misal dijatah rika sedina 100.000. Rika sedina 100.000 engko bayarane setiap akhir bulan utawa nek nanglone ya gampangane dina Setu. Engko bayarane dina Setu. Ning beda maneh nek jenengan kenal cedhek karo juragane. Dan yen nyong jatah kondangan esuk Senin. Nek njaluk gasih oleh poragan, njaluk gasih oleh pora bos. Nek jenengan kerja anyaran, burung tahu kenal babar blas yakin rawani. Mboten wantun, nek jenengan pun bolok plek kali juragane, yang mesti kerja seminggu dino bayar nang arep yo bos yo. Wani napa mboten? Wani nek pun kenal. Lah artine niku merubah takdir. Sing jatahe le gajian, le bayaran sesuk dina Setu, ning gandeng kenal karo juragane, akrab karo bose, mula wani matur. Nyong tak dina Rebo lah, wong esuk kae tanggane arep ewoh nyong mbok cedhek apa sedulur cedhek ya ora penak nek ora nyangke. Kanggo gawe gendong. Lah akhire jatah dina Setu dipundhut teng dina Selasa, dina Rebo. Saged apa mboten? Saged ning syaraté saged kedah kenal, kedah cedhek kalih bosi. Semanten ugi takdir kula jenengan sedaya. Kula jenengan sedaya mboten ngertos takdir.
Ning kedah percaya anane takdir merga menika salah setunggalipun rukun iman. Wabil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Kudu percaya karo takdir, bilih takdir menika rahasianipun Gusti Allah. Kapan wis ditakdir karo Gusti Allah ora bakal meleset dan menungso ora bisa ngrubah takdir. Sing saged ngrubah takdir namung Gusti Allah. Lah kae jare ana pengendikan kae mah yo nek takdir kaya ngono nek menungso dhewek ora sing ngrubah ya ora iso. Hooh. Ning carane ngrubah mboten langsung ngrubah mboten cara kepenak sing paling ngrubah wong piyambak niku pun ngerti sing iso ngrubah takdir ku ya sing gawe takdir. Mula piyambak niki nyaket DDP nembung karo sing gawe takdir. Lah mula jawabe ringkes sing crita berarti menungso iso ngrubah takdir. Ning carane ngrubah takdir ora njuk sing maune gejeglong dadi ra gejeglong niku mboten. Ning carane wadul, carane nembung karo sing gawe takdir ben supaya diparingi takdir ingkang sare. Ngoten niku judule ngoten niku. Dadi mboten saged langsung merubah takdir menungso memang mboten saged. Cuma sing saged merubah Gusti Allah. Lah piyambak kanthi wasilah zikir, kanthi wasilah derek sedaya dawuhipun niku carane nyedhek karo Gusti Allah. Carane nyedhek ngoten niku. Lah Gusti Allah lek merubah takdir ya terserah Gusti Allah. Ana karyawan akeh. Niku kadang walaupun kerjane padha, jam kerjane niku sami, niku kadang salah setunggal karyawan ana sing dipunjuli lho. Sing disenengi. Lah, carane ben disenengi tumrapipun menungso, niku carane disenengi kepripun? Ya seneng. Kudu seneng sik. Lah dalil seneng sing paling nyata wonten pangandikan man ahabba syai'an kathura dzikruhu. Wong nalika demen kalih napa atau demen kalih sinten mula kasura dzikruhu. Arep akeh oleh nyebut perkara kuwi. Jenengan putrane kathah. Misale putrane Bangsal. Wilalah siji niku jan sukses, misale nang pelayaran apa malah dadi bupati misalnya. Lah nang ndi sing diceritake ngakune nyong seneng kabeh karo anak ora disenengi keprewe kok anak. Ning sing paling disenengi sejatine sing kerep diceritake jenengan alisan sing diceritake sing ketompo nang pelayaran tok. Mangke jenengan muslimatan sing diceritake sing pelayaran tok, sing liyane ora tau rapati tau diceritake. Berarti hakikat karo asline sing paling disenengi ya sing niku wae sing diceritake. Mula man ahabba syai'an kathura dzikruhu. Wong nek remen kalian sesuatu mesti akeh oleh nyebut. Nah saiki lek introspeksi awake piyambak. Ngomong akeh kira-kira nyong akeh nyebuti karo Gusti Allah apa ora yo. Terus bar kira-kira akeh kok ora nyebut karo Gusti Allah, terus sing nyebut kuwi lisane apa pikirane apa atine yo. Ngoten niku. Nek ming lisan tok ya lumayan daripada sing ora. Nah, mula teng mriku wonten bab, wonten cara, wonten guru supados bimbing anggenipun zikir. Mula kula nate matur bilih tenggene guru menika wonten guru syariat, wonten guru hakikat. Lah hakikat niku sing gampang teng mriki ya mursyid utawa badal. Dadi nalika piyambak menika belajar zikir sing jenenge wong seneng niku kadang ya mabuk mendem mboten krasa. Jenenge wong seneng bola-bali sing disebut kuwe wae. Lah mangke enten daya tarik
mangke enten majdud, mangke enten jadabipun piyambak niku kedah wonten gurune. Kedah wonten gurune kanten nek paedahe salah setunggal paedahipun zikir menika ngresiki ati. No. Paedahipun zikir apa? Ngresiki ati. Lah mangke nek atinipun pun resik, Gusti Allah inggih Maha Suci, Maha Resik. Lah mangke resik karo resik iso dadi siji. Ning nek resike menungso, resike ati menungso, bilih tegane menungso niku wonten ati sing narik ati niku wonten jenenge barang gaib, ana malaikate, ana setane. Ana malaikate, ana setane. Niku nek pun kadung kosong, kadung resik, nepsune pun ilang, sing rebutan antara malaikat karo setan. Lah niku kadang ora ngerti, wong setan ki pinter kok. Tenggene menungso niku mboten namung sing ngajak-ngajak dateng maksiat. Ciri-cirine niku nek tenggene menungso ati utawa pikiran menungso nalika kok ngejakine seneng-seneng. Ngejakine seneng-seneng niku nafsu. Nafsu niku asli pancen wonten tenggene menungso. Menungso pancen didewehi bawa nafsu. Mula kadang wonten maknane nafsika awakira dhewe nafsu. Jadi menungso pancen asline wonten nafsune. Ning nek nafsu niku benten kalian ajakan setan. Nafsu niku ciri-cirine ngejeki seneng-seneng. Jenengan karepe alah rasem ngaji, ngapa ngaji bareng. Sing kepenak wae sing ayem, seneng, kepenak legerengan, kepenak turu utawa kepenak nyambut gawe golek duit kok ngaji bareng. Niku nek sing model seneng, niku biasane nafsu. Model seneng. Sira wae wong duwite akeh. Ngapani kenang apa mangane ra enak. Pengen mangan kuwi ya teko tuku, kepengin nyandang koyo ngene teko tuku. Lah niku nafsu. Niku nafsu napa? Nafsu biasane ngejaki nanggon keinginan sing nyenengke. Keinginan sing nyenengke. Termasuk kadang wonten sing pangendikan Mas Jawi nek wingi bar sasi poso kuwi setan dibodo. Setan dibodo. Lah niku setane dibondo ning nafsune isih wonten. Nafsu kan mboten dibondo. Ngono kula asine duwe duit. Ngapa poso-poso bareng? Mangan ki enak lho. Mangan ki enak lho. Kerja nek wetenge ngolih ora kepenak. Lah niku nafsu. Ning nek setan, nek nafsu biasane gitu. Nek nafsu nek dituruti niku sementara leren. Sesuk kumat maning, iku nafsu. Awak dhewe niku menungso niku nek saiki dituruti, sesuk njaluk meneh. Ning bar niku leren pas bar dituruti ngono lho. Bar dituruti leren. Sesuk njaluk meneh. Ya niku nafsu napa mawon. Sing bentuke seneng-seneng. Dadi benten antarane seneng kalih maksiat. Lah nek setan ning ngejeki maksiat. Rasa ngaji, rasa sembahyang, itu setan. Wong apa jenenge ngaji ku ndak pinter. Mergane karepe setan niku wong men do goblok kabeh. Dan dadi kancane setan. Akhirnya dikudo rasa sembahyang lah. Niku kan nek ora sembahyang pun ninggalke kewajiban jenenge maksiat. Nuruti setan maksiat. Lah, ning nek setan ning godho mboten kados nafsu niku wau. Setan niku ning godho terus. Misale panjenengan sida ora sembahyang misal. Sida kegodho setan ora sembahyang. Sesuk digodho sing luwih gedhe meleh. Ning nek sewalike umpama digodho ora sembahyang, rasa sembahyang lah kerjane sing akeh. Sembahyangke apa ganjaran ketara ora, gelar bayaran ketara. Mending kerja rasa sembahyang. Setan.
Akhirnya temenan. Basa digodhok anak ora. Wis jenenge sembahyang kuwi kewajibane umat Islam. Akhirnya jenengan tetep wudu bare sembahyang. Dumugi niku setan ki ora leren. Ya wis lah. Nek sira arep sembahyang kulo sembahyangnya tak godho maning. Akhirnya ditambahi le basa tiyang niku pun nindakaken ibadah, nindakake salat, digodho maning. Salate digawe mamang. Digawe was-was. Yuwaswi sufi sudurin. Jadi digawe was-was terus karo setan. Jadi gawe mamang iki mau takbiratul ihram sah ora, iki mau wudu sah ora. Nek godaan niku jenengan lulus digodho maning. Digodho maning ganti maning pas maca napa jenenge Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira alhamdulillahirabbil alamin. Ngono nilai digodho maning. Kae sira mau lulu tegesan ketemu kae tegesane nang ndaplok. Kae kok mau lulu peso arep rajang berber tak ketemu pas sembahyang diketemoke karo setan. Lah akhire salate mboten khusuk niku setan. Dilalah godho khusuk niku lulus. Jenengan saged salat, le sembahyang yo pun boten mamang, pun khusuk saka takbir dumugi assalamualaikum isih digodho maning. Sira pancen kawulane Gusti Allah sing jos. Tangga-tanggamu kae lho, ora sembahyang. Sira sembahyang dewek. Sira apik ngono. Lah akhirnya terus metu nang ati niki metu terus metu wah nyongcen wong paling apik sak Jatisari. Ngono. Lho niku godho setan. Pokoke setan niku karepe le godho menungso dijaki maksiat. Umpamane menungso pun lulus saking dijaki maksiat terus saged ngibadah. Setan mikir prewe carane ngibadah kuwi dadi ora ikhlas, dadi boten ditampa dening Gusti Allah. Mula carane nepis, carane ngilangi setan ben ora kakehan disuk kalian setan atine iku carane kanthi ngatah-ngatahaken eling utawi zikir dhateng Gusti Allah. Nek mau pun napa pun salat assalamualaikum wah nyongcen Pak wong paling apik sak Jatisari ning kadung kulino zikir kelingan oh iya Dik nyongke sing gawe Gusti Allah nyong yo gone Gusti Allah sing nakdir nyong iso salat iku yo Gusti Allah mula sing arep tak pamerke apa ngwil sing arep tak unggul-unggulke apa mula kanthi zikir. Ada mula tenggene lingkungan daerah mriki niku wonten tataran utawa kangge njaga zikiripun niku terus cara mursyid niku diwontenake baiat thariqah ben supayane zikire saged ajeg ngoten niku. Mugi-mugi kita sedaya dipun golongaken tiyang ingkang ahli zikir sehingga saged kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala sedaya takdir ingkang awon dipun gantos takdir ingkang sae sehingga saged kapundhut kanthi tingkah ingkang sae inggih menika tingkah ingkang husnul khotimah amin Allahumma amin. Kata kekilangan kalebatan anggenipun kita matur sedaya agunging samudra paksami wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.